Dua mangkok kok bisa. Ngene, jangan kawet esuk. Ngene terus ora ada ngaret, ora ada suka. Tuh mangkok, balapang. Ngene. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sama Dari Semangat Cis, pemirsa. Selamat siang, berjumpa lagi di tempat kita hari ini. Seri lagi di Cepu pemirsa. Enggak boleh loh kemarin. Wes bingung kan mau kan jam 8 hujan di sana di Menden. Ya di mana tuh bingung jalur di Cepu, pokoknya jalur di Cepu mandi bola jadi udah nekat di Cepu. Saya kasih saya. Oh, minta mandi bola. Mah. Iki koyo tepaan mangan ayam petaan malam bingung. Enggak sengaja. Mantep mie ayamnya. Mesti langganan ini ya, Mak. Mesti memiliki. Iki kita aja perubahan banyak, Mas. Oh. Di sini murah ini. Saiki temannya aku dipakai. Pasti cek dek nom-noman biyen. Iya. Saurung iki isih cilik iki mau penasaran nanti mini iki ditumpuk sama ini lho bola ibu. Kan penasaran toh. Tibane suasana Mas Dan ditumpuk sama. Kaiso. Suasana nikah jadinya yo Kok sadu ya, Mak ya? nama seperti ini. Duduk. Kan aku penasaran Mbak. Memang dia ini siji gede banget. Oh, Sampai begitu. saya wis berubah. Saiki wis berubah soalnya karyawannya kayak pecah-pecah nek biyen iki bapak dua orang. Berarti wis di cabang kan. Mama apa? Ini pedas saya. Ayo apa? Padahal apa tuh? Mau bakso? Oh, foto oke. Yuk foto mandir di video. Pinter ya minta foto. Awas jatuh satu ki anak sampean kan kok sekolah iki kok. Sekolah udah mulai. Oh, mame di foto jalur di video. Nah, iya. Pinter ya anak ini super aja. Foto. Mak emang jarak ke sini, jarak pergi. Jarak rene kan udan-udan iki lho. Ayo mak nek tanggo lawe udan-udan cocok mana. Terus satu oke. Ya, aku mangkat jam 8 mak mau. Kok mak? Jujuk berapa sih tuku pempes. Iki wis urung buka jane tujuan awalnya ya karo golek iki lho, geger main iki ning ngarepan iki lho, main mandi bola. Aku jenuh terus gue iki tak ajak mriki. Tambah cantik ya saiki. Nggih, nggih. Nggih, pinter Dek Farlan nggih. Nggih. Pinter mak dhewe yo. Belah mame apa yang enggak salah, Mak. Iya maksudnya gelem dhewe wis nggih, golek yo. Iya, pinter makan sendiri ya. Alah, pakai tos juga. Pinter ya. Kuwi lak yo. Kuwi ambil jajaanmu. Lah main nanti mak mau pesen apa mau? Aku sampai iki lho, aku pengen bakso nek tak mangan dhisik. Aku minta di jaluk dingengeno sicok. Jadi kan nek pas loro rantek pemirsa. Jadi mak ini penasaran baksone masih seperti yang dulu. Soalnya tak foto. Iki gak sengaja ketemu mae, mau aku masuk bar pesen masuk mrene. Lah kok ngerti Mas Andi terus tak gentak mae. Aku speak mae. Ora arah teh ora mae mesti mae ya. Iya iki mesti hadir kok. Nek ora mbek iki ora kerem metu mae. Nek berita yo kuwi mau ini. Oh ini Lo kerupuknya ayam. mau pangsit enggak? Kerupuk yang ini kemarin. Mau. Jalan. Karena sudah Mak monggo, Mak. Aku sekali juga. Malam ini juga Dua mangkok kok bisa. Sampai isi tanduk lagi. Satu mangkok. Balapang. Ayo dari Dan Mas Andi tidak makan. pinter ini. Mami ini. Ini di Mau mari. ini. Nanti Ini mau. di mari ini buatan. Mau wagi mas. Sampai hangat.
Adem iki kok, aku ngene. Iya, adem kok es teh wis kamu. Berarti rata ya Pak Jawa ya? Awet esuk lho Mas. Aku ngene, jangan awet esuk. Ngene terus ora ada ngaret, ora ada suket apa. Tenan, mereka nggih isu ya. Aku wis menengi gombal. Padahal padang bareng tak penteri aku di rumah lah kok perlindungi teko poteng ya. Tapi mak beli Mau kecap. mau kecap. Ya. Mau kecap. Mau kecap. Ah, kalau kecap hatu yo rek. Tambah hatu. Mon, sampun. Mak kok bapangan yo iki. Penyadran kok Mak. Besok rebut jere yo. Nggih. Enek gunungane pinten wonten lho. Kathah. Tapi nek ketoprak ora. Enten ketoprak Sampai tetep. jere nek ketoprak sandiwara. Mantuk, udah berata sandiwara. Ngono ya. Enten nganu pentas senine sore ketoprak bingine. Dinten Selasa pengajian, dinten Rebune niku nembe gunungan pentas seni terus ketoprak. Dene dinten Rebo. Enak. Mau kecap. Kecap. Udah ini. Sampun iki sampun paling kecap. Kok sampai Mas Adi ora? Rono Mas rame gunungane waki kono. Rono sangne. Kok ora nyanyi ponaan kan piye? Lha wenane ten acara napa to mriko? Sing ndi? Sing ndeknane. Nggih sing mampir teng nggo to. Iku PKI Dewi. Wis kowe to? Nggih, terus winginane mriko malih kita wae. Iko aku piye ya? Yo, intine caramu aku ape tekok-tekok. Oh, nggih nggih. Enggak apa sih ku? Yo gak apa-apa, gak usah anu sing penting niatan ape mah. Ape ngerawut. Karena aku pengen ngerawut. Rawat apa, Mak? Ngerawut ya semacam kosong. Sing kalau iso kedem gitu kan. Gak itu mangan sego, gak itu mangan iki. Kan pas iku tapi aku njajal sedino ngono terus tak batalno soal iki kok ngicipi e. Cipi mak cipi ngono terus gak sido. Terus aku tekok bebek di putri. Ya awakmu nek pengen ngono yo sok nek pas apa ape weton tironem terus pas suro. Dadine yo wis. Dan Mas Andi. Aku ngene siji. Ini rasanya. Mantap, udan-udan makan mie ayam mantap. Lho, koyo ngene rupane gambaran iki. Untuk ngene. Yang ini kayak kabur Jadi kata iya. Mawer wae malam ini atuh berarti. Tidak, wis kok pene kok. Mak Adi, mak iki sik cepu, iki ngliwati Sambung. Alas Nanti kapan-kapan aja. kapan-kapan mak. Lah kayak pas manganan gadu, aku juga mampir malah mampir. terus petuk mai golek apa kayak dekat. Ya, itu berkat ya. Kebetulan mesti ya tak mampir iki. Lu aku kayak bakul ambek kancaku iku. Mari pulang. Mulai jam berapa? Dek masih. Dek wingi kok jam 4. Soalnya kan kayak pindahane ngono yo Dik yo. Dodole pidana. Jadi daganganku tak titipno kancaku iku. Minggu. Nang gadu kae Mbak. Suwe nang kene awal malih ya. Rame besok. Aku yo gak tahu. Mesti kaya apa mak ngono mak. Aku ya dek ping pindho kuwi mah. Mangan dadu melok golek berkat maksudnya lagi pisang di gigi. Biasanya mau tentok. Sing dhisik malah rame-rame. Ini kayak kok maksud stabil. Mana gini sampean enten apa nih? Tapi Oh, mboten maksudnya mboten nanggep-nanggep mboten.
Yo mau bacaan pas tangan tok wis. Teng musola atau napa teng ngene Pak Wo? Jomblo. Jomblo sing nganti gone banyak pendopo. Oh, teng pendopo mriku. Lapangan. Oh, nak teng ngene kula bebas Mbak, enten sing teng musola enten, teng ngene Pak Wo enten. Berarti nek ning musola Ning Kendal. edok sampean. Nggih, nggih. Pendalan ngarep ngono Pak. Nek ning lapangan kok jare ning anu yo. Nggih teng makom kaya mengke kanune teng lapangan. Saya ning pinggir lapangan kok gempol. Nggih niku mengko buka gonggongan teng mriku riyin. Oh. Ku syarat to. Rame Mak. Yo aku pisan kae, tapi yo gak ro koyo aneh. Aku pengen ro koyo aneh ngene-ngene. Lah nggih Pak mriko, nak pengen ngeroyokan, melu ngeroyok. Oh, jangan ngeroyok-royok. Enake yo. Oke itu enane aku. Kan gak usah melok keliling yo ning lapangan. Aku enane melu ngeroyoki malah sing ning bulan kayak itu apa-apa, mak tes aku bingung mrono mrene kayak itu aku. Sing penting tuh sandal. Nak ning penting itu sandal aku, Mak. Sandal peting. Nek gunungan sandal Mak. Khusus sandal sak gunung itu sandal. Sandal tok dari sandal tok cilik sak gede wong wedok enek kabeh. Tapi kuwi enek apa? Sing banjir kuwi Mas sampean. Daerah ndi? Gene kula itu. Warna aku gak iso turu sampai Makanya nek mosok kok banjir nek koyo ngono. Boten ning panggung. Nggih wates niku lho mlebet griyane kula. Wah. Iku sak mengetan. Nak ngene kula kenek walah kono jero. Pulang. Pulang pemirsa. Oke pemirsa, alhamdulillah sudah sampai rumah. Kemarin tidur, aku mau memisahkan barang-barang titipan titipan Ibu Linda. Aku insan pulaan mau pemirsaku, insyaallah jualan iki hujan ya di tetangga desa iki. Kalian unboxing paketnya. Ini ojo di unboxing iki punya orang soalnya. Saya punya aku ayo iki soalnya titipan Bibi Lika sepatu Tio. Lipstick varian baru warnanya kok semoga cocok ya pemirsa. Warna hijau. Piye kong? Lebokno kuwi lah majikom pinanget. Lebokno majikom pinanget. Lebokno majikom pinanget. Majikom. Oh kok ngono ki lho pemirsa contoh. Majikom pinanget. Heeh. Ekonomi pemirsa cerita pangan kowe bermangan. ngomong lon ora krungu. Benter yo kira bunga-bunga. Enggak. Iki nae. Emang apa dipangan? Iki mangkok wis mek mangkok gak sida. Depan kowe warep aku iki. Tek mek mangkok iki. Ora terus. Dipangan berarti. Diciri warep. Warna hijau ireng. Tek warna ireng. Dilebokno mangkok terus iki nang ngene jika. Acarane ya. Heeh. Sik mentil. Pakai turu. Ya. Tak koyo rene jupuk paketmu aku. Nek bapak namanya Cio rata jam itu. Varian baru apa? Aku foto sini. Masuk. Kleru warnanya. Iya oke. Kita ini tak dulu Shopee ku. Di Shopee. Punya 3 lipstick warna merah. Dadi umbri kabeh bangsa telu. Ora iki sesuk wis entek, apa entek ngono jago-jago sing sampe entekan. Iki ya aku mau tau tuku iki. Suka aku dulu lipstikku pink fresh pemirsa. Kita ganti sih. Pengen NSW ya NSW, pengen pink fresh ya pink fresh. Tergantung kemauan.
Nangis sekali. Abu. Oke abang, ada pintas. Iki lho abu Oh, maksudnya. abu. Kan abu kok sama melok. Tapi kenapa abu melok? Aku beli kedai. Wis tuwak tuh. Kedai. Kayak orang Bali. Kedai 2. Sama. Kembaran pemirsa karo Bestini. Sopo. Saingan aku cepetan uga kunciran. Iya, soalnya ora dipuncel pemirsa, soalnya kan bersemoting. Iri. Abu penak turu kene, Bu. Ini punya aku. Ini kan. Stok aman. Benane tekono SLJ gitu. Yo, SL geden. Ini tambah LM. Titipan itu. Titipan ibu lendeng. Apa ini saja? Pempes simbok ini. Susu. Cuma di istutan murah yo. Sedotane gandeng. Masa gede kafe? Oh iya. Aku beli ini tadi promo 15.000 berhadiah. Entah ya mas. Ke Terus berarti apa ya mas ini? lha kuwi. Iki ya gede. Oh. Tewas aku gak mau tempat hadiah ngono mas. Duh, lah next taran Mbak Linda gak butuh kok no. Masa gak mlebu? Oke. Mang aku ngomong next taran Mbak Linda siji mas. Malah dibalik. Aduh. Aku ora balekno. Gemek kok malah. Orang mek. Wis lali. Urung mek kok malah. Iya. Iki ta dadi pesenane. Iya. Ini satu. Habis. Ini masih banyak jenis yang belum dibeli. Tapi jemput sih. Berarti berapa gede ya? 10 5 6 10 10 36. Aku entek 100 berapa? Tunggu. Lah kae lho, Dik. Lha koe pampers lho. Aku loro kan. Nah, ya. Biasanya mah tuku 3-5 saat dulu. Tak apa. Nanti ngene saya mau. Susu pampers. Usah mudan-mudanan Bar malah. tuku HP saya mau. Ya pemirsa, kita akhiri sebenarnya videonya. Terima kasih buat sahabat manusia di bawah berada. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Mohon maaf jika ada tutur kata dan perilaku yang kurang berkenan dari pemirsa. Mohon maaf yang sebesar-besarnya dari kami. Keluarga manusia mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.